Ana kiai alim duwe ismul a'zam. Tapi gara-gara dadi kiai gede nganggep kiai liyane saingan. Rupa-rupane Bal'am. Bal'am kiai top. Nak ndonga mustajab. Nganggep Musa mergo rival padha-padha tokoh. Gara-gara hasud dekne matine suul khotimah. Wong dungane Nabi yo lucu, Nabi yo manusa yo. Bal'am niku kan orang-orang Bani Israel nganggep Musa itu problem. Walhasil yang bisa mengalahkan Musa itu hanya satu orang, yaitu Bal'am, Bal'am bin Ba'ura. Karena dia punya Ismul Azam. Disuap pakai uang beberapa kali tidak hasil. Caranya nyuap wong alim gampang, sering kasih makan yang ada haramnya, meskipun dia tidak tahu. Nanti uang haram ini akan mereaksi ke dirinya, wataknya buruk. Lha nek kowe pengen dadi wong alim sing rada selamat, kadang-kadang mangan subhat lah. Kowe nak mangan sing lesu tenanan. Utawa nak mangan rapati tenanan. Dadi kok reaksi subhate rapati tenanan. Aja lahap nemen-nemen. Walhasil terus sesuk Bal'am nurut. Nurut pakai Ismul Azam berdoa supaya Musa itu bingung. Bingung di Tih. Nabi Musa itu apal kawasan Tih, satu area Sahara gitu di kawasan Palestina. Sesuai Nabi Musa yang metu mlete, Nabi tetap, Nabi yang menungso. Ya Allah, saya ini kan di daerah sini hafal sekali, kok bingung sampai puluhan hari, gila 40 hari. Ini ada apa? Pangeran itu profesional. Iya, gara-gara Bal'am sa Musa. Aku wis kadung janji, wong sing ndonga nggo Ismul A'zam tak sembadani senajan to korbane kowe. Repot. Ngadepi pangeran ya repot. Aku wis kadung janji, nak sing ndonga mbek Ismul A'zam iku tak sembadani senajan to korbane kowe. Tunggale doaul mazlum nih. Senajan to wong kafir nak napa? Mati. Mergo janjine Allah nak ana mazlum dongane mati. Akhirnya Nabi Musa ngetokno, ya ngetokno manusane tapi yo nabi yo metu manusane. Ya Allah, sebagaimana saya juga kekasih engkau dan engkau berjanji dongane kekasih jenengan napa mati. Jangan matikan Bal'am sebelum dekne suul khotimah. Lan ilate melet. Mergo ilat iku sing nate nggih maksudno kula. Walhasil ringkas cerita Bal'am matine melet suul napa khotimah. Muk gara-gara dhuwit suap. Jadi Bal'am nganti berhadap-hadapan mbek Musa iku rebutan sowanan. Paham? Lan hati-hati hati-hati yen ana. Lan kula nu termasuk kiai sing rapati seneng disowani. Kan terus guyu pas ngaji ngeten iki ibadah, tapi diniati kita mentertawakan diri, melecehkan diri kita yang enggak cukup mendapat rahmati Allah umpama ngandalo amal. Sehingga mu kita iso ceria mergo nampa jembare rahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini penting kula aturaken. Ora iso ceria iku ibadah. Mulane ciri utama wali napa? Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ciri utama wali iku ora susah. Wis wani dadi wali kok susah. Krungu komentare wong susah, ora duwe dhuwit susah, bojone ngamuk susah. Wong kula nate damuk bojo kula iku ndekne ngamuk ora perkara salahku. Perkara wis ngamuk aku ora susah. Iku repot. Wes salah nak dikandani ora tau susah nyesal. Wah, tambah parah ya. Nah, kula nu parah. Kula nak termasuk kiai, cara wong akeh kula termasuk kiai gedhe. Kula bolak-balik ora di gula sak gawenan kopi bolak-balik. Padahal kula ya kiai wong sowan nggo gula bolak-balik. Cuma angger kakean wedi hisab ya tak kekno wong. Kadang wis tanggung lali lah ra. Suatu saat itu ora di gula blas. Ya sering bolak-balik mboten. Terus tak takoki, kowe ora ora rasane dadi ulama. Dadi ulama susah iku ora oleh. Aku wis dikandani Kanjeng Nabi, watake wong wedok yo ngene iki. Sehingga kowe ngamuk wis tak anggap sesuai ilmune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi aku susah kuning di. Nak kira ngamuk malah aku susah. Hadis sing nerangno wedok ngamukan sahih ta ora. Berhubung nyatane kowe ngamuk berarti hadis iku ya sahih. Jadi ya biasa. Aku iki petualang ilmiah, jadi penikmat ilmu, angger sesuai ilmu seneng aku. Mergo teoriku gak meleset. Lah kudune papak sing kere-kere iku ngono iku. Dadi misale kowe kere gen ya, terus bojomu ngamuk kalau hasilnya murah akeh. Sesuai teori, wong lanang ra nggawa donya diamuk sing wedok. Jadi ketika itu nyata, alhamdulillah ilmuku bener. Paham ya? Lah misalnya kira untuk duit, orang iso nafkahi terus bojo guya-guyu kaya ora ono apa-apa, bojoku kelainan. Jadi boyo nak apa-apa sesuai teori sing seneng. Kita ini punya ilmu, tapi ketika ilmu itu nyata, itu kok gak siap. Misalnya ke kumpul mertua kan ya, berhubung kere di sio-sio. Lha iku sesuai ilmu ning dinggon wong kuat tuh nyonyo sing lemah. Lah iki aneh, misalnya ono sing melarat kok ngusir sing sugih. Lah iku lagi aneh. Ono berita mantu menumpang mertua kere ngusir sing duwe omah. Wah, wong kaget kabeh, iki berita apa? Tapi nak beritane mantu kere karena ndak pernah nafkah istrinya diusir dari rumah mertua. Mesti sing maca, ini sudah lazim ini. Nah, pastikan di dunia itu rata-rata sesuai ilmu. Lah kudune wong sing roh iku bangga mergo kejadiane sesuai ilmu. Lah nak bangga iku guyu seneng. Tapi pas diusir, alhamdulillah sesuai ilmuku. Wani nggih nglakoni ilmu iku? Ya ora wani. Lah iku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi iku ceria. Seneng. Jadi jangan kira Rasulullah itu terus sering nangis, boten, sering ceria. Sampai Nabi nate guyon tenggene mimbar. Itu sampai mimbarnya tuh hampir jatuh. Saking senengnya nyifati Allah. Seneng, tapi wong guyune Nabi saking senengnya nyifati Allah. Jadi ketika ada seorang Yahudi tanya, "Ya Abal Qasim," karena orang Yahudi tidak mengakui kalau Muhammad itu Nabi, "Ya Abal Qasim, ketika nanti kiamat tuh bumi diletakkan di mana? Nanti ketika orang liwati Sirotol Mustaqim itu siapa yang lolos? Ketiga, ketika orang masuk surga itu pertama sarapan apa?" Gak kurang ajar Yahudi, sarapan yang di surga barang kita kok. "Lima pertanyaan ini jika Anda jawab, itu saya akui Anda Nabi. Karena pertanyaan lima ini yang tahu hanya Nabi dan satu dua orang, termasuk saya." Ya gitu, gak kurang ajar. Oleh dia Yahudi kurang ajar. Berarti nak saya orang Yahudi kurang ajar ya sesuai ilmu. Lalu itu wong pahpo. Lah ya kowe biasa maca hadis akhir zaman wong melayu ke ulama ngene-ngene, saiki sakeh sing melayu sesuai dengan ilmu, wis biasa. Akhirnya Nabi cerita, "Inna Allaha ta'ala wada'a as-samawati sab'a ala hadhi, ala dhi, wa wada'a al-ardu ala dhi. Summa yahuzzu hakadha wa yaqulu anal malik, anal malik." Walhasil Nabi itu cerita sampai asik, asik sekali. Bumi itu di depan Tuhan tidak ada apa-apanya dengan ini. Langit juga tidak ada apa-apanya dengan ini. Nanti ketika dekat kiamat digoyang. Ketika digoyang semuanya nggak stabil, terus Allah bilang, "Anal malik, anal malik, aina mulukul ardi." Yang raja sejati itu saya, mana raja-raja bumi? Ternyata tidak bisa menyelamatkan bumi, tidak bisa menstabilkan bumi, tidak bisa mengatur langit. Wah, itu Nabi ceria, ceria sekali. Lah ini penting kula aturaken, kena kepengen jadi wali, kepengen parek Pangeran, kepengen husnul khotimah, kudu anut Quran. Quran itu unik, kowe aja anut wong jahiliyah, aja anut wong Yahudi, goblok kowe dadi PKI. Misalnya begini, kamu bisa makan tuh karena apa? Karena ada nasi, goblok kowe. Karena bumi tidak sedang gempa. Kowe iso ngeloni bojomu nganti syahwat mergo ora gempa. Iso ge syahwat pas ana napa? Gempa. Ora iso. Wong pas adus do mlayu to. Lah itu Quran. Quran itu cara mensifati makan, "Walladzi ja'ala lakumul arda dzalulan." Bumi itu tak gawe dzalulan. Bumi itu mudah dilalui, enak dilalui. Ketika bumi sudah dzalulan, famsyu fi manakibiha. Anda bisa jalan di atas bumi. Lagi wa kulu min rizqihi, Anda bisa makan. Coba kalau ada makanan tapi bumi ini goncang. Nah, tapi kowe lali kan, agar pas mangan sate enak, lagi ra ono sing nagih utang, wis seneng rogen wis. Tapi seneng ngene iki luwih apik timbang Rasulullah. Pola iso mangan ra duwe dhuwit lara kabeh. Ora tok lali. Tapi nak ulama luwih ngeri meneh, pas mangan eling, "Gusti, kula iso mangan mergo ana sego. Mergo ora ana gempa, ora ana ketakutan." Lane jare Imam Ghazali, sing mari syahwat iku apa? Adamul khauf. Nggih, sing mari syahwat iku adamul khauf. Mulane Allah ngitung alladzi at'amahum min ju'i wa amanahum min khauf. Nikmat iku apa? Nikmat iku wong nak wis ora wedi. Wa amanahum min khaufin. Dirasakan aman dari ketakutan. Lagi nak jimak bojomu utawa lagi nikmati kenikmatan, ki pikiran pertama muga bojomu apik, ayo lagi gelem. Biasanya ra gelem misalnya rogen misalnya. Tapi wong melarat itu aneh, mun namuni bojone biasa ra gelem tetep anake akeh. Lha ku unike. Nak cara Allah ora, awal sangka iso duwe syahwat mergo ora ana khauf. Ya ora ana napa khauf. Yaiku ora ana gempa, ora ana kebakaran. Kowe iso syahwat mbek wong ayu pas ana kebakaran. Saiki syahwat ambek ketakutan kuat di? Kuat ketakutan. Lha iku ulama tok sing iso mikir. Mulane nikmat tertinggi adalah al-amnu, merasa napa? Aman. Iku alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Nah, mulane ulama sering guyu. Guyune ora krana sombong, tapi guyu betapa sa'atu rahmatillah, betapa jembare rahmati Allah taala ini napa jembar. Lah saiki mboten. Kesolehan sekarang mulai digugat. Wis soleh, wis wiridan, wis ngaji diancam. Ini ora mesti ditampa Allah. Iso wae mbok rewangi ngaji suul khotimah. Itu berat. Bagi saya itu ajaran itu berat. Memang kemungkinan itu ada, tapi itu ora usah mbok jero-jerokno, paham ya? Pokoke anggere ngaji yakin dawuhe Nabi man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Pokoke wong sing seneng ngaji golek ilmu diparingi dalan gampang ning swarga. Lho, sing ngomong ngono iku mursid. Masa ngaji ra mesti husnul khotimah. Pokoke dawuhe Nabi ora ono ngono-ngono. Ya hadise lah kono nak kowe wani ngomong. Maksudnya Nabi tidak pernah ngancam-ngancam begitu. Pokoknya kalau orang soleh ya harus ditafsir, dikasih seneng. Malah nih hadis Musnad Ahmad dan beberapa hadis yang lain. Dan ini sahih. Inna lillahi ta'ala malaikatan sayyahina fil ardi yatlubuna khilaqadz dzikri. Sing seneng golek-golek hadis senane takok ana hadise ta ora, aku ya mangkel kadang. Bareng sono sahih ta ora. Nek tak jak golek dhewe ora, Bro. Nah, kene mulai cuwilik ngapal ewonan hadis ditakoki wong. Tapi wong ngono ya pinter. Lah, lagi kados kula ora pati kakean digugat. Jadi Pangeran itu gada malaikat sing tukang mlaku-mlaku ning bumi. Yatlubuna khilaqadz dzikri. Yang mencari tempat-tempat zikir, yaitu majalisul ilmi, tempat ngaji halal haram seperti ini, ngaji lah, ngaji halal haram. Ora wiridan tok ya ngaji macamnya. Nggak ngaji wiridan dhewe, ndak pengen ngelem sapa, ora ngelem Pangeran. Terus setelah itu diampuni semua. Lalu itu pertanyaannya malaikat tuh lucu. Ini harus kebanggaan kita semua yang ngaji di sini, yang semua yang ngaji. Ya malaikati wa huwa a'lamu bihim. Ketika Nabi, Allah pasti tahu, meskipun tanya tapi mesti tahu. Hei malaikatku, kenapa mereka kumpul-kumpul, minta apa? Jadi? Ya minta surga, ya Allah. Apa mereka tahu surga? Tidak, ya Allah. Andaikan tahu surga, wah, malah sangat ingin, Gusti. Dan terus kata Allah, ya sudah, nanti saya kabulkan. Terus apalagi mereka takut neraka, apa tahu neraka? Ya enggak. Lah, kok percaya? Ya karena percaya sama Engkau. Andai kan tahu betul, wah, malah lari, ya Allah. Si malaikat ya ono drengkine, itu yang saya sesali, tapi ya apik malaikat itu ya ono drengkine. Malaikat itu ya ono drengkine. Ya tapi ya oleh, malah pas manusa, tapi orang malaikat Jibril lho sing drengki-drengki ngeten, mboten malaikat papan atas, mboten malaikat Jibril, Mikail, napa? Israfil. Dadi wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah, kabeh ulama tafsir sepakat. Malaikat penggugat Nabi Adam jadi khalifah itu bukan malaikat papan apa? Atas. Sing muni ataj'alu fiha mayyufsidu fiha wa yasfikud. Pastikan itu tidak malaikat papan apa? Atas. Karena malaikat papan atas mesti punya etika lah, orang ngawur koyo rukun gugat-gugat ora. Ya kaya santri sing ra sopan mesti ora sing papan apa? Atas. Walhasil Pangeran ku yo unik. Imane sahabat iku iman paling dhuwur mergo khairul qurun qarni. Periode terbaik periodene sahabat. Karena ngerti wajah Rasulullah, nderekno jihad Rasulullah, mati urip nderekno Rasulullah. Nggak ada yang bisa nandingi imane sahabat. Kita sepakat, kita ijma, kita sepakat, dan kita sebenarnya ketemu Allah dengan iman ini bahwa generasi terbaik itu apa? Sahabat. Tapi kita kita yang di generasi yang sekarang tahun pinten, 1436, berarti kita generasi keberapa ya? Abad pinten? 14 ya? 15 ya? 15 ya. Nabi nanti ngendikan ngeten. Tuba liman ro'ani. Mun satu kali. Wa tuba liman amana bi walam yaroni sab'a marrat. Tuba liman amana bi walam yaroni, Nabi ngendikan sampai tujuh kali. Sahabat sesuai tanya, "Kenapa, ya Rasulullah?" Hum ikhwani. Alasna ikhwanaka ya Rasulullah. Bukankah kita ini kawan Anda? La. Antum ashabi, kamu itu sahabat saya, tapi bukan kawan saya, bukan teman saya, bukan saudara saya. Siapa, ya Rasulullah? Man amana bi walam yarani. Nabi punya beberapa logika. Ini uniknya Nabi. Kalau malaikat hamalatul arsy iman mbek Allah wajar, buang kuning dekne sing nyangga aras gak iman mbek sing gawe aras. Kowe iman mbek aku, bangkune kira wajahku tak didik aku, bangkune ra iman. Wong sing didik aku dhewe kira aku langsung. Sok ben ning akhir zaman ana wong ya ora roh aku, ora roh blas. Ya ora roh aku, ora roh wajahku, tapi iman mbek aku. Unik ta ora? Unik ya ora? Ya mulane iku nganti Nabi ngendikan apa sab'a mar. Jadi kamu harus bangga. Piye wae kowe muga dadi sahabat iku ora mesti kuat. Wong nderekno Nabi iku jiwa dan raga. Nek ora kuat disebut munafik. Nderekno kiai kan enteng. Misalnya Ruhin balelo saking kula, ora iso diarani munafik. Ora cocok saiki ganti kiai kan enteng. Lho nggih, tak jamin nggak ada akibat apa-apa, ada bisa dikatakan murtad kan? Misalnya kula krungu kabar, saiki Mustafa orang idolane Gus Bak ganti kiai liya. Kula ya alhamdulillah. Musuh ben bebani nek mlebu swarga ngene-ngene kuwi. Nek ditinggal wis apik wae. Iku Kanjeng Nabi. Jadi kita-kita ini dalam banyak hal juga dipuji Rasulullah mergo ora roh kok iman. Paham ya, ora roh kok napa iman. Kalau terusno sing malaikat rodok drengki, tapi buatan malaikat Jibril kuwi. Sesuai malaikat terus digugat, "Ya Allah, kenapa Engkau begitu menghormati orang-orang yang ngaji?" "Ya karena mereka iman sama saya padahal tidak tahu antum malaikati, kamu itu malaikat saya, iman mbek aku wajar, kowe roh kekuasaanku ning alam malakut. Kowe roh kekuasaanku ning swarga neraka. Wajar ke iman, buangku nek roh langsung gak iman. Lah mereka ora roh kok iman." Usulnya malaikat sesuai bareng kalam nih. Inna fihim rajulan khatta'an. Tapi di antara mereka ada orang sing ra niat ngaji, cuma golek kancane sing ning kono iku. Cara malaikat itu drengkine luwih nganggo survei. Nggih ana Gusti sing ngaji tapi niat melarikan diri dari nopo istri. Semacam. Cuma pas iku malaikat ndak banyak penelitian. Jadi dia usulnya mau ya, tapi itu, ya Allah, ada orang yang ke situ niatnya ra ngaji. Tamurru bihim, terus punya kepentingan sama yang ngaji, akhirnya dia diam di situ. Terus dawuh Allah, hum alladzina la yasqa bihim jalisuhum. Ora, kok anggere sing teko ning kono tak hukumin untuk rahmatku. Senajan ora niat ngaji. Nah, mulane kita toleransi dengan sekian kesalahan. Jadi kenapa saya tidak gugat Anda kurang ikhlas, kurang ini itu, mergo hadis niku mengatakan ada yang salah pun melok ditoleransi. Lha iku jare sing sarah-sarah. Jare sing sarah-sarah menduga-duga. Kitab sarah itu kan menduga-duga. Kira-kira alasannya Tuhan gini. Ana wong goleki lonte, iku kan berarti golek lonte. Ana wong golek nggon maksiat, golek maksiat. Ya paling tidak nek katut golek ngaji kan ada waktu 1 jam dia ada maksiat. Mergo kancane ngaji kan ngenteni deh. Gelem tak gelem kan ada 1 jam dia ndak mak. Coba kalau dia preman atau maling. 1 jam ini kalau nggak ngaji kan dipakai kriminal kan? Hanya setidaknya ada 1 jam yang saat itu dia tidak maksi. Itu logika, logika syar'an, logika akal. Tapi ojo terus kowe malah drengki pisan, wong ngono kok dinilai. Wong Pangeran sing nilai kok kowe sing drengki. Berarti kayak ketularan malaikat mang sing gak terima. Oleh aku sampeyan nang swarga, ben metuki malaikat sing ra trimo niku. Kok iso? Jadi malaikat itu ya ono sing ra trimo barang yo oleh. Bang, wong malaikat itu ya makhluk. Cuma jare ceritane kiai-kiai kan malaikat itu ra duwe nafsu, ra duwe akal, ra duwe pikiran itu keliru. Malaikat jare sapa ra duwe akal, ra duwe pikiran? Ya duwe, selera iku duwe. Mulane dekne protes. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ketika Nabi Adam diangkat khalifah ya malaikat-malaikat, tapi saya ulang-ulang, tidak malaikat papan atas, protes. "Ya Allah, kenapa nunjuk manusia jadi khalifah? Kita-kita ini kan lebih terpelajar, tidak pernah maksiat. Bani Adam mesti kelakuannya maksiat." Tapi Pangeran ya dhewe mau inni a'lamu ma la ta'lamun. Kowe ora apa. Jadi ini penting ya. Jadi kenapa ini saya ulang-ulang ya? Kalau sering didawuhi bapak, piye wae awal maksiat iku golek hiburan. Ya hiburan dimulai sangka wong sing ning atine ora menemukan halawatul iman, halawatut taat. Manise iman, manise napa? Taat. Lah nek wong wis nyaman mbek taat tapi maksiat piye? Wong wis nyaman. Ini mulane penting kula aturaken, kula suwun sanget nganti jeng panjenengan mati ku nikmati taat. Misale ke sedekah 1 juta atau 2 juta, jebule sing mbok sedekahi wani kuwe atau kecewa. Kowe aja kecewa, goblok, berarti kowe kedikte ambek objek. Kowe ku wis ngamal, wis ditulis Pangeran, nek wis ditulis ora usah kecewa. Kowe nafakoi bojo wis tenanan, kowe wis apik, jebule bojo jek gremeng. Kowe nak kecewa keliru, goblok kowe. Ngamal wis kadung tok poin. Kowe nak kecewa malah لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. Sekali kowe ngudat-ngudat batal, perkarane poin entek. Pas kowe ngamal mbek Allah ditulis poin. Ruhin ngamal mbek bojone, waras dina Senin. Bareng dina Selasa ape nafakoi bojone ngamuk terus ra sida. Ditulis Ruhin amatir. Bisa dikooptasi oleh kondisi. Nah, tapi misalnya bayangno Allah iku ketok. Terus ngongkon kowe ngene, Khin. Khin, Senin kei bojo 20.000, Selasa kei 20.000. Kowe wani matur Pangeran, pas Selasa kowe tak kei, Gusti, wong jenengan utus. Berhubung ngamuk ra sida. Ora wani mosok dikongkon Pangeran kok ana ra sida barang ayo. Kowe nak pancen kawulane Pangeran tenan, pokoke nak Pangeran ngutus ya sida. Cek kondisi apapun sida. Wong nuruti perintah Pangeran kok delok napa? Kondisi koyo LSM, koyo cah gaul-gaul. Kiai ra ono ngono. Ke salat ning masjid, jamaah ya salat. Ora ana sing makmum, kentongi dhewe. Tenang, guys. Kok mati dhewe. Allahu Akbar diniati jamaah. Takoki santrine, "Mbah, kok dhewean?" "Makmum kucing." Oh, iku kiai tenan, iku lanang tenan. Ora kok sampai jamaah ngamuk. Gak ngregani kiai, kiai ini teko ora ono sing teko. Iki umat apa? Ya ora piye-piye. Lah, nek Pangeran takok, "Kiai apa kok ngamukan?" Lah malah repot to. Upane dadi kiai lanang tenan. Allahu Akbar. Mun Gusti, kula niati jamaah. Pancen niat kula jenengan tampa, makmume jin lan para napa malaikat. Bar. Bar iku mulai diame. Kok ngasar ana wong, maghrib akeh, ngisak rontok, subuh sepi neh, dhuwur sepi. Tenang ae. Mergo Allah sing ngutus. Mulane masyhur Ahmad bin Hambal itu pernah dipangke seorang pemuda. Ini kena buat tiru. Pemuda itu dimanggil, ya ada yang cerita Ahmad, ada yang cerita yang lain. Pokoknya ada ulama lah. Ketika pemuda tanggane manggil, Ahmad bin Hambal rawuh. Atau siapa lah, pokoknya ulama. Bareng teko ngono, لا حاجة لي بك. Saya tidak punya urusan dengan kau, silahkan pulang. Mulai deh. Bareng mulai ke omah parani nih. يا أحمد، إن لي بك حاجة. Saya ini punya urusan sama engkau, cobalah ke rumah saya. Rono meneh Ahmad bin Hambal. Ada rono meneh dia ngomong ini, لا حاجة لي بك. Sekarang tidak punya urusan sama engkau, silahkan pulang. Sampai tiga kali. Bareng tiga kali begitu terus, saya iku nyucup Ahmad Hambal. Kowe iku ulama tenan, wali tenan. Wong karuan tak bodoni ping telu kok jek teko kabeh. Jawab Ahmad, aku ora duwe urusan mbek kowe. Aku mbok undang teko mergo dawuhe Pangeran, dawuhe Rasulullah nak diundang teko, konggo gak diudzur iku teko. Dadi urusanku mbek Pangeran, ra mbek kowe. Kowe iku wali tenan. Lah ya aku iku disyariati Allah nak diundang tangga ora ana udzur teko. Lah kowe mau ngundang aku ora ana udzur ya teko. Lah kowe ngongkon mulai, aku ya mulai. Mbok undang mulai teko meneh. Tapi aku ora ada urusan mbek kowe. Aku nglakoni ini ki demi Allah. Ya ngene wong kok tate bojo ngamuk tetep kei dhuwit. Ya aku ngamuk kei dhuwit, Mas. Aku ngekei dhuwit iku urusanku mbek Allah. Nak kelon ora gratis. Wis gampang. Ojo kok ngeper. Lah saiki zaman akhir akeh wong bento, ngamal sering dibatal. Wis latihan sabar, kecewa mbek kanca mutung. Berarti kowe batal ngamal, padahal sabar itu perintahe apa? Lho, kula nuruti kecewa nggih sering kecewa mbek orang sekeliling saya. Tapi aku ora goblok. Aku anut ulama-ulama, aku di selera ulama. Lha apa anut selerane wong bento? Kulo nate lho. Ada acara gitu satu pengajian, aku kan biasa disiplin. Teko ora ono wong, sing mau teko mau loro tok. Tak ulang. Jame bar wong teko kabeh, aku tetep mulai. Takoki, lho kok wis bar lha lagi teko kok mulai. Lah aku biasa disiplin. Wae mulang cara Pangeran nek wae ono sing teko ya mulang. Bar ya mulai. Lah nek aku anut jumlah wong berarti aku anut kondisi, goblok kok berarti. Jadi wali-wali riyin niku urusan mbek Allah Subhanahu wa taala. Jadi eling-eling. Terus ceria. Ini penting. Kamu catat ini ceria. Ceria ini penting, jimat tenan. Mun jenengan ngantil kula. Nikmati Rasulullah terbesar iku ألم نشرح لك صدرك. Atine iku jembar. Dadi delok fenomena apa wae jembar, ora ngrutu, ora gremeng. Lah nek nuruti kecewa kayak mbek bojomu ya kecewa, mbek anak, bahkan mbek diri Anda mungkin kecewa. Kenapa gak ditakdir anak kiai gede, ta anak presiden, anak gubernur? Kowe melarat itu sing salah ra kowe tok, dimulai bapak mbah mesti pilih mbah-mbah sing melarat, akhirnya kan berkepanjangan kan. Tekan mbah ya konsisten, mulai buyut ketujuh melarat kok nganti saiki ya kok. Lha nek nuruti kecewa kan. Wong hukum ning donya ora ana sing adil. Kula nate ditakoki santri Pasuruan. "Gus, donya ora ana sing adil." Lah piye? "Kula niku melarat, Gus. Angger turu bar subuh diamuk wong tua kula. Jare wong melarat kok esuk turu. Padahal tangga kula sugih nek bar subuh ya turu, ora ana wong ngamuk. Perkara dekne turu, tokone buka. Lah nek aku turu, yo sak tokone ra ono, Gus." Mau perkara niku tok, tapi kan ndak adil, padha-padha turu, sitok ora keliru kok sitok keliru. Lah wong sugih turu lah kan tokone buka. Nah, wong melarat turu tutup, sak rezekine yo tutup. Lha iku menungso. Asal isik ning donya hukum ora ana sing napa adil. Kayak presiden, menteri, uripe wis enak difasilitasi negara. Ijek diarani mikir rakyat. Padahal mereka makan gajinya kita. Tapi diarani mikir rakyat. Padahal difasilitasi rakyat. Mulai presiden, menteri sampai pakai mobilnya rakyat, pakai pesawatnya rakyat. Tapi diarani mikir rakyat. Tapi kayak Rohin melarat untuk BLT jare dipikir negara. Ya aslinya yo ora lah, apa negara mikir. Duit dibagi ngono wae wis ana napa? Duit wong nek isik melarat, orang melarat selalu salah. Loro. Mulane kowe kudu hormat wong melarat, kudu napa? Kesayangane Pangeran. Tapi disayangi lewat jalur iki akeh sing ra seneng. Lah ya disayangi Pangeran jalane telu. Jadi ulama, berarti kowe kudu ngapal Quran, hadis, kitab ya abot. Dadi wong sugih lomo, sugih anyaran nek kon lomo iku ya abot. Dadi wong melarat sabar. Wis kepengin nang sugih kon apa? Ayo milih ndi gene telu iki jalan parek Pangeran. Dadi ulama ki ngapal Alfiyah ya abot. Abot semua. Tapi kena eling kabeh jembare rahmate Allah, iku mlebu swarga iku ora mergo amal, mergo jembare. Niki kula wingi nembe sinau saking kitab Hilyatul Auliya. Itu dawuhe Wahab bin Munabbih. Niki badhe mulut nggih kula cerita. Ada orang Bani Israel, nakale iku ora karu-karuan. Saking masyhure nakal, pas mati ku dibuak ning gone masbalah. Masbalah nggon tletong. Dadi gak dipendem, dibuak ning gone nggon sampah. Tapi sama Nabi Isa dikasih wahyu sama Allah, "Sholli alaihi." Kamu harus mensolati dia. Tapi terus Nabi Isa sempat tanya sama Tuhan, tapi semua orang bersaksi kalau dia itu orang nakal, ya Allah. Nabi Isa atau Musa gitu kan. Pokoknya nabinya Bani Israel. Tapi jawabnya Allah napa? Iya, huwa kama qalu. Jadi memang kelakuan ini kama qalu. Dia memang orang nakal. Illa annahu idza qara'at Taurah wa dzukira ismu Muhammad qabbalahu wa ja'ala baina ainaihi. Kayak ngono nakal lah ini, nak ono Muhammad ditulis, nulisnya ku diapi-api, terus diambungi. Fasyakartu lahu, maka saya matur nuwun mbek sifate dekne sing ngene. Wah, akhirnya wong sak donya ora nyolati sing nyolati Nabi Musa, wah meriah. Jadi kita tidak pernah tahu amal apa kita sing dadekno diridani Allah Subhanahu wa Taala. Ana lonte, sekarang lonte wong salah. Ngombeni asu, sing ini asu pisan. Dadekno mlebu napa? Swarga. Ana kiai alim, duwe Ismul A'zam. Tapi gara-gara dadi kiai gede nganggep kiai liyane saingan, rupa-rupane Balam. Balam kiai top. Nak ndonga mustajab. Nganggep Musa mergo rival, padha-padha tokoh. Gara-gara hasud dekne matine suul khotimah. Wong dungane Nabi ya lucu, Nabi ya manusa ya. Balam niku kan orang-orang Bani Israel nganggep Musa itu problem. Walhasil yang bisa mengalahkan Musa itu hanya satu orang, yaitu Balam, Balam bin Ba'ura. Karena dia punya Ismul Azam. Disuap pakai uang beberapa kali tidak hasil. Caranya nyuap wong alim gampang, sering kasih makan yang ada haramnya, meskipun dia tidak tahu. Nanti uang haram ini akan mereaksi ke dirinya, wataknya buruk. Lha nek kowe pengen dadi wong alim sing rada selamat, kadang-kadang mangan subhat lah. Kowe nak mangan sing lesu tenanan. Utawa nak mangan rapati tenanan. Dadi kok reaksi subhate rapati tenanan. Aja lahap nemen-nemen. Walhasil terus sesuk Balam nurut. Nurut pakai Ismul Azam, berdoa supaya Musa itu bingung. Bingung di Tih. Nabi Musa itu apal kawasan Tih, satu area Sahara gitu di kawasan Palestina. Sesuai Nabi Musa yang metu mlete, Nabi tetap, Nabi yang menungso. Ya Allah, saya ini kan di daerah sini hafal sekali, kok bingung sampai puluhan hari, gila 40 hari. Ini ada apa? Pangeran itu profesional. Iya, gara-gara Balam sa Musa. Aku wis kadung janji, wong sing ndonga nggo Ismu Adam tak sembadani, senajan to korbane kowe. Repot. Ngadepi Pangeran ya repot. Aku wis kadung janji, nak sing ndonga mbek Ismu Adam iku tak sembadani, senajan to korbane kowe. Tunggale doaul mazlum nih. Senajan to wong kafir ana apa? Mati. Mergo janjine Allah nak ana mazlum dongane mati. Akhirnya Nabi Musa ngetokno, ya ngetokno manusane, tapi yo nabi yo metu manusane. Ya Allah, sebagaimana saya juga kekasih Engkau dan Engkau berjanji dongane kekasih jenengan napa mati. Jangan matikan Balam sebelum dekne suul khotimah. Lan ilate melet. Mergo ilat iku sing nate nggih maksudno kula. Hasil ringkas cerita, Balam matine melet suul napa khotimah. Muk gara-gara duit suwak. Jadi Balam nganti berhadap-hadapan mbek Musa iku rebutan sowanan. Paham? Lan hati-hati yen ana. Lan kula nu termasuk kiai sing rapati seneng disowani. Kula cek eling dawuh bapak, wis ah, ki alim sundul langit itu ora apa-apa. Ora ana wong hasud mbek wong alim. Nak pengen nandingi ya tandingi kono nak kepengin ngalim. Tapi nak nandingi sowanan itu kan. Lha wong ape iri mbek alim piye, nyaingine angel. Tapi nak tiap hari ana wong sowan, gulane akeh, salam tempel akeh, wong kan iso drengki. Lah tapi drengki mbek kula tak kuatin, sing sowan Ruhin Mustofa. Gak prospek blas. Nah, sing sowan bupati, gubernur kan pikirannya untuk wiro. Alhamdulillah kula niku rapati disowani pejabat-pejabat. Tapi kula mboten nanti. Misalnya pejabat sowan nggih angsal. Tapi kan padha ra minate kan. Ya akhirnya padha ra sowan, padha ra minate. Itu penting ya. Dados mulane pantangane wong alim aja seneng dhuwit. Duwe oleh, tapi nak seneng ora oleh. Lan disebut واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا napa? فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه napa? يلهث. Jadi iki cerita, ana wong koyok ngono akhirnya suul khotimah, ana lonte dadi husnul khotimah, kita ndak pernah tahu. Nah, setelah ndak tahu, kowe kudu bangga, kudu seneng. Mergo sing ngerti namung Allah Subhanahu wa taala. Jadi terus kowe seneng mergo nyifati jembare ilmune Allah Subhanahu wa taala. Oke, baiklah teman-teman, terima kasih kami ucapkan karena sudah menyaksikan kajian dari Gus Baha. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih. Semoga video tersebut bermanfaat. Jangan lupa untuk like, subscribe, komen, serta share video-video tersebut ya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.